Mongko sampun cetha bilih palungguhan samangke Kanjeng Rama sampun ngurut ing kasidhan. Kula dados anak sak saged-saged netepi tembung putra. Put niku tegesipun jumputra neraka. Dadi anak kudu bisa dadi srana pangentas panandhange wong tuwa ngunggahake wonten ing kasuwargan. Menawi mekaten lajeng menapa ingkang badhe katindakaken anak Prabu Bumiloko. Kabar ingkang sumebar pawarta ingkang rata Kanjeng Rama rumiyin nalika ngrabasa wonten Kahyangan Suralaya tetandhingan kalian jagoning para dewa ingkang naminipun ciptaning ya Mintaraga ya Raden Arjuna. Satemah bab menika andadosaken Kanjeng Rama seda wonten madyaning pabaratan ingkang nyedani mboten wonten sanes kejawi naung pangnengah Pandhawa wong Madukara nenggipun Janaka ya ciptane. Mila saking menika nadyan kados pundi kemawon dereng tentrem raos kula dereng marem jenjem manah kula menawi kula dereng saged maca janggane Janaka. Astungkara sidang sekaring bawana langgeng. Babar pisan ora nduga mana lamun ta pertapan Saptawarga ripalungguhan iki sineba dening para putu-putuku ingkang ngemudeni negara Ngamarta. Puntadewa Maragagi prayogakna anggonmu Maraseba Darmaputra. Kawula ninggih Kanjeng Hyang pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sembah pangabekti kula kunjuk sahandhap cenila paduka Kanjeng Hyang Saptawarga. Ya ndak tampa gawe bombonging rasa ora liwat pangestu Kumaragagi tampanana punta. Kawula ninggih Gurawalan anggen kula mundhi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula Hyang. Habiyasa kakekku. Ora liwat aku ngaturake sembah pangabekti kunjuk ana ngarsamu habiyasa kakekku. Iya nggih Werkudara wis ndak tampa gawe bombonging rasa pangestu Kumaragagi tampanana Bima. Ndak tampa tanganku loro ndak gegem awraji jaya kawijayan mimbu ana kasantosan. Mboten langkung kula ingkang wayah Madukara ugi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Hyang Saptawarga. Ya nggih Arjuna ndak tampa gawe bombonging rasa kaya kejugurikan ukir sari kablabaran samudra madu bombonge pun Hyang dene putu-putuku para Pandhawa padha seba ana ngarsaku iki. Syukur lamun ta amung mertinjo kahananipun Eyang. Nanging lamun ta ana wigati ingkang bakal kok babar Maragagi Wedarna ingkang kanthi tetila Puntadewa. Hanjrah ingkang puspita rum kasliring samirana ambre Sekar kadung kong ngaskan danyo maweh raras ronaning
driya Kanjeng Hyang Jimat sesemban kuling marcapada prating delahan. Kawula nuwun sewu. Kula sakadang Pandhawa ngrumaosi saged gesang mukti wibawa karana sih pangestunipun para leluhur. Mongko sampun cetha pratila bilih para pepundhen rumuhun lenggah wonten ing Gunung Saptawarga mriki, Hyang. Yo bener, Nger, Puntadewa bener. Saptawarga iki uga sinebut Rah Tawu. Rah kuwi tegese darah, tawu maknane tuntas. Ingkang gunggung kumpule papan iki dadi sejarah tuntase darah Saptawarga. Kejaba saka kuwi, Saptawarga kuwi tegese gunung pitu ingkang sumambung dadi sawiji. Lan nalika mbiyen saben pucuking gunung ana ingkang lenggahi. Ya kuwi para leluhurmu kabeh. Gunung ingkang sepisan dilenggahi dening Sang Brahmani, gunung ingkang angka 2 dilenggahi Sang Parikenan, angka 3 Sang Manumayasa, angka 4 Sang Sekutrem, angka 5 Kanjeng Hyang Sakri, angka 6 Kanjeng Hyang Resi Palasara, dene ingkang kaping 7 sing ndak lenggahi ripalungguhan iki. Hyang, pramila saking menika minangka tandha bekti lan atur panuwunipun para Pandhawa dumateng para pundhen ingkang nate lenggah wonten ing mriki. Kula sakadang nedya nyuwun palilah saha pangestu dumateng Paduka Kanjeng Hyang. Kula nedya ngluhuraken para pepundhen kanthi cara nedya ambangun Candhi Saptawarga, Hyang. Puntadewa banjur kanggo ngluhurake pepundhenmu kok Pandhawa bakal mbangun Candhi Saptawarga kuwi maknane kepiye lan apa pamrihmu? Habiyasa kakekku, mestine panjenenganmu wis prisa lamun to candhi kuwi kejaba dadi tenger sejarah uga kanggo papan pangibadah. Yen Pandhawa wis kelakon bangun candhi, ya ing papan kono anak putumu bakal manembah sarta ngirim donga marang para leluhur supaya para pepundhen biyen di ngapura dosa lan lupute dening pangeran satemah tentrem lenggahe ana kasuwargan karepe Pandhawa ngono kuwi, Yang. Oh, putuku nggih, putuku. Oh. Oh. Saranane wong yo lubung petak lopo kurang guling kelinga solak jatmiko Om ilahing awik namastu namasidam. Oh, putuku nggih para Pandhawa. Marem bombong Birawa.
sakwusipun eyang midhangetake gegayuhanmu ingkang luhur kaya mangkono. Bener kang dadi aturmu kulub. Wong tuwa kuwi yen wis seda, wong tuwa kuwi yen wis seda sangune yektine ya mung telu. Ya kuwi amal kebecikan, ilmu ingkang migunani, dene ingkang angka 3 dungane anak lanang sing soleh. Leluhurmu kang wis murut ing kasedan sing dienteni, sing diantu-antu ya mung dungane anak putu. Ya kula Pandhawa mesti wae ndak pangestoni. Ndak pangestoni anggenmu bakal mbangun Candhi Saptawarga. Ndak sesuwunke marang purbane Hyang Agung, muga-muga sembada kang sinedya, rahayu kang tinemu, basuki kang kaesti Pandhawa. Prasasat padal karsan ning Hyang Agung, mulane babong urip saparsa ngawul ing ratu, kudu ikhlas lahir batin, aja nganti nemu kewo. Dadak nyaga ngaluhur dasar gagah
warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang ambawa ratu mahkota maning Ladala Reca manik sejatining alam ingkang tinut ing jagat. Kawula nuwun sewu Bapa Resi Kala Sabda. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh anak Prabu Bumi Loka hamiji dhumateng ingkang Bapa Sru anggen kula amboyongi jengandika saking pertapan Guwa Dumung. Kula aturi tindak wonten setinggil Binatarata negari Mani Mantaka mriki yektosipun wonten bab wigatos ingkang badhe kula aturaken jumbuh kalian krenjeting manah kula ingkang rinten dalu tansah gubel nrimpung nrimpet wonten saklebeting raos kula. Ingkang dipun keparengaken kados pundi nggih anak Prabu Bumi Loka. Nadyanto Prabu Bumi Loka sampun Nyakrawati mbau dendha nyam kawibawan kemul kamukten keceh bondo wenang nepak mbun-bunane wong sak negara Mani Mantaka. Nanging kula mangertos kula saged dados ratu ingkang blegedhu kados mekaten menika awit saking sih katresnanipun Kanjeng Rama Suwargi niwata kawaca. Tegesipun ingkang mulyakaken kula menika Kanjeng Rama. Kula satemah saged gesang ingkang kebak kamulyan menika merga sih katresnanipun Kanjeng Rama niwata kawaca. Mongko sampun cetha bilih palungguhan samangke Kanjeng Rama sampun ngurut ing kasedan kula dados anak sak saged-saged netepi tembung putra. Put niku tegesipun jumputra neraka. Dadi anak kudu bisa dadi srana pangentas panandhange wong tuwa ngunggahake wonten ing kasuwargan. Menawi mekaten lajeng menapa ingkang badhe katindakaken anak Prabu Bumi Loka. Kabar ingkang sumebar pawarta ingkang rata Kanjeng Rama rumiyin nalika ngrabasa wonten kahyangan Suralaya tetandhingan kaliyan jagoning para dewa ingkang naminipun ciptaning ya Mintaraga ya Raden Arjuna. Satemah bab menika andadosaken Kanjeng Rama seda wonten madyaning pabaratan ingkang nyedani mboten wonten sanes kejawi naung pangnengah Pandhawa wong Madukara nenggipun Janaka ya ciptane. Mila saking menika nadyan kados pundi kemawon dereng tentrem raos kula dereng marem jenjem manah kula menawi kula dereng saged maca janggane Janaka. Manganjur lakuning angin gugur agraning arga para gurnita kakiri-kiri orek bumi prakempita aduh anak Prabu Bumi Loka kados sinambring gelap manah kula sak sampunipun kula mireng sumpah prasetya paduka ingkang badhe males pati dumateng panengah Pandhawa Raden Arjuna. Nyuwun pangapunten nggih.
ala tanpa rupa ingkang bapa menika sampun kadhapuk mangka pujangga kraton Mani Mantaka. Pramila mboten ketang klungsu-klungsu kula badhe nderek udu panemu. Kados pundi Bapak? Nyuwun pangapunten menawi anak Prabu Bumiloka gega dhumateng atur kula. Damar mancung monggo dipun cupet kemawon panggayuh dika ing badhe ngrabasa dhumateng Raden Janaka. Mboten kok ateges kula menika nyepelekaken dhumateng kaprawiran dika anak Prabu Bumiloka ning sedaya kedah mawi etungan ingkang genep dipun saring kongsi lembut sampun ngantos menika mangke malah getun keduwung tembe wingkingipun. Ingkang mangkersake kados pundi Bapak? Ampun kondang kaunang-unang kalok kajana priya bilih Raden Arjuna menika panunggalaning Pandhawa ingkang ngemudeni negari Ngamarta. Ingkang Rama kemawon Sor Prabawa kaliyan Raden Arjuna. Pancen kula mboten maiben Raden Arjuna menika kadigdayanipun ngidap-ngidapi. Dasaripun sampun pikantuk gelar lananging jagat lan curing madyapada. Yen wong lanang ngelem marang kadigdayane, wong wadon ngelem marang kebagusane sing bagus lahir kandhas tekan batin. Kejawi saking menika Raden Arjuna menika kagungan pusaka jangkep ingkang awujud jemparing, keris lan sak piturutipun. Ingkang sedaya kala wau keris lan pusaka jemparing pepethingan paringaning para Jawata. Nyuwun pangapunten nggih. Mboten kok kula menika namung badhe ngendhakaken dumateng tekad paduka menika babar pisan mboten. Yen pancen anak Prabu ngersakaken ningkes panengah Pandhawa sampun ngantos nggunakaken tosing balung lan uleting kulit, sampun ngantos ngginakaken kekiyatan wadah kemawon ning kedah mawi sanggit rungsit reka daya sandi upaya kangge srana pejahipun Janaka nggih. Nyapangening kelangkuan agbara pantamon saratinon Bapa Penemban Kala Sabda kados pundi nggih. Nyuwun pangapunten. Nadyanta jengandika menika kadhapuk mongko dados pujangga kraton Mani Mantaka. Paduka menika guru kula ing nglawentah dhumateng kula. Nanging suthik tumrapipun Prabu Bumiloka menawi nindakaken rekayasa rekadaya. Ala tanpa rupa kula menika ratu, jiwa kula menika jiwa satriya. Nuwun pangapunten. Kepeksa nadyanta pinalang ana mlumpat rinantiya medhot. Sampun kenceng, sampun gembleng tekad kula. Sampun dados sumpahe Prabu Bumiloka yen nganti kenthong subuh kula boten saged mocok gulune Janaka luwih becik glundung ndas kula. Oh anak Prabu banget nggih.
omah lebet bandera rontek belumba campur busananing wadya kumebiyar asrika wuryan pindha jala nidhi pasan kumelar ngebeki sorae kumura Sinuwun Prabu Bumiloko wanter amiji dumateng ing ngabdi prajurit ing negari Mani Mantaka kalilan kula cumadung dawuh Kanjeng kalilan cumadung dawuh sinuwun kowe para senopati para prajurit pepetingan apa to sebabe adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake merga ana bab wigati yang bakal ndak babar kowe bakal duwe jejiban sing ora enteng ripalungguhan iki Prabu Bumiloko kepingin prawasa negara Ngamarta merjaya panengah Pandhawa sing jenenge Janaka aja wedi kangelan ketapna Prawadyabala piliyana ing gamben-gamben Surasekti Mandraguna sambung obor colok lintang rambutan pundak budal dina iki
Oh, tak kalah. Lo. Aku. Oh. Tak kalah. Oh. Hey, para manungsa amate kayon punika
Jamurna dunya swarga akhirate neraka akhirate neraka Bapak Raden Ayu Mustaka Weni ya Bapak ilir-ilir tandure usum ilir kang ijo royo Bapak Guru Kala Sabda anak Angger Mustaka Weni iya Bapak badhe tindak pundi kok Nun sewu benten kalian padatan dalu menika kok jenengan ketingal menyala kok salon kok salon biasa to sing jenenge wong wadon iki kudu perawatan mergo ya yen ora gelem ngreksa karo awake ya wong lanang do gila kabeh terus kowe sapal karo watake wong lanang sing jenenge Piyai Kakung iki Bapak ora bakal bosen ora bakal jelek lamun to nyawang telung perkara siji nyawang tetanduran sing ijo royo-royo kuwi wong lanang ora ana jelek mergo ning mripat seger loro nyawang banyu bening sing mudhun saka tebing kuwi wong lanang ya ora ana bosene merga ning mripat kuwi adem angka 3 mbuh ngakoni utawa ora mbuh sepuh apa enom wong lanang ora bakal bosen yen nyawang wong wedok ayu wong lanang mbuh sepuh apa enom nyawang wong wedok ayu saya-saya nyawang sinden ayu tek ora tertarik kuwi wajib dipresakne Bapak. Oh ngaten to nggih. Wis survei aku. Aku mbiyen moh dandan meh ngadi sarira ngedi busana ngono ya alah wong lanang karo aku ya mlengos. Mergo wong lanange akeh-akeh mung apa kuwi jenenge kegilut utawa kepilut karo sing jenenge pacaan. Nggih
nggih. Nuwun sewu. Benten ingkang dipun rembak anak Angger Mustaka Weni menika badhe tindak pundi? Lho, bakal munggah ning pendopo Stinggil Binatarata Mani Mantaka. Perlunipun aku bakal sowan ana ngarsane Kakang Prabu Bumiloka. Perlunipun napa? Kabar sing ndak tampa panjenengane Kakang Prabu Bumiloka. Ripalungguhan iki lagi peteng jagate, bingung rasane. Merga tansah menggalih piyayi sing wis nyedani marang Kanjeng Rama Niwata Kawaca. Mongko wis cetha pratela Kanjeng Rama Niwata Kawaca Swargi kuwi putra-putrine ana loro. Siji Kakang Prabu Bumiloka, angka loro Mustaka Weni. Aku bakal sowan ngarsane Kakang Prabu Bumiloka, Bapak. Menawi badhe sowan tetep badhe kecilik. Kok kecilik? Hamargi nuwun sewu. Dinten samangke anak Prabu Bumiloka menika jengkar saking kraton. Lho, lah tindak endi? Sampun boten saged kula penggak nggih. Sampun kenceng tekadipun, gembleng manahipun, anggenipun badhe males mati. Sak mangke sampun nganti Prawadya Balapida dhateng Amarta nedya merjaya panengah Pandhawa Raden Arjuna. Agyat risang kapirang pinangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana nyosi tukang walang ati wong yosi tukang sing bias yosi tukang kudu kering yosi tukang kudu kering ing batu-batu sewagi selikur dina babar pisan ora nduga menawa lamun Kakang Prabu Bumiloka wis tindak marang negara Ngamarta bakal merjaya panengah Pandhawa sing jenenge Raden Arjuna. Mongko tekadku tanpa beda kelawan Kakang Prabu Bumiloka. Durung marem rasane ngatiku lamun durung bisa merjaya panengah Pandhawa sing jenenge Janaka. Bapak, gandeng ripalungguhan iki Kakang Prabu Bumiloka wis budal ning Ngamarta. Aku tak nyuwun pamit melu nusul Kakang Prabu ning negara Ngamarta. Mangke riyen, riyen mboten perlu kesusu kari sewengi niki alon to dhisik ngoten aku tak nusul Kakang Bumiloka nggih riyen jengandika menika piyayi putri nggih wonten ingkang mastani wong wadon niku krubyuk kabotan pinjung. Aja nyepelekake kelawan Mustaka Weni. Mboten kok nyepelekaken ning kula menika ngeman. Kula menika ngeman kalian jengandika. Nuwun sewu. Kula mboten badhe nggondheli, kula mboten badhe gandoli menawi Nini Mustaka Weni badhe mrawasa dumateng Raden Arjuna. Ning menggahing kula wonten paribasan kena iwake ning aja nganti butek banyune kelakon panjangkane ning aja nganti getun keduwung tembe mburine maknane kepiye kuwi ngeten nuwun sewu kula totowan nggih wani ingkang Raka Prabu Bumiloka mangke mboten badhe kasembadan mejahi dumateng Arjuna ning malah sisip sembire luput katuranggane sanes Janaka sing mati ning malah Prabu Bumiloka ingkang ketiwasan. Mangsud nari mengkalbu budine kang den bawani wenganing tiasukari ilo tek bapa
Napa tegel tega mentala ngendika sing kaya ngono? Mboten kok kula tegel niku mboten. Ning kula saged ngukur, kula sampun ngemotaken ingkang ngraka ning nyatane wegah nampa wewarah nampik dumateng pitutur becik. Banjur palungguhan iki sing kudu ndak tindakake piye, Bapak? Menawi angger mustaka weni keparendhahar atur kula. Nuwun sewu. Raden Arjuna menika peranganipun para Pandhawa. Menawi badhe merjaya Janaka kedah dipun padosi apese Pandhawa ringkihe para Pandhawa. Carane njur kepiye? Nuwun sewu. Ngamarta ingkang dipun kemudeni dening para Pandhawa menika nadyanta dumados saking pulo-pulo ingkang bebanjaran pinten-pinten golongan adat agama suku bangsa lan budaya ning saged manunggal tetunggalan karana ngangge pepakem dasaring negari ingkang sinebat jimat jamus kalimasada. Ngamarta lan Pandhawa niku sejatosipun boten duwe daya napa-napa ning sing ampuh niku sejatine nggih jimat jamus kalimasada. Menggaing petang kula lamun ta kalimasada menika saged dipun cidra. Kalimasada saged jenengan colong gampil mateni para Pandhawa ningkes Raden Janaka. Bapak kala sabda. Banjur carane mustaka weni bakal nyidra utawa nyolong jimat jamus kalimasada apa sing kudu ndak tindakake, Bapak? Nuwun sewu. Menawi jengandika bleger piyayi putri tindak dhateng negari Ngamarta tartamtu badhe kadenangan dening para prajurit Ngamarta. Menawi kersa monggo kula dandani supaya rangkung rancak anggen paduka badhe ngreka lelampahan menika. Sarta kawono teng ratu tresing karasa mlingkon Palugon laguning lekas Lukita linuding kidung kadung kadereng hamomor memangun manah rahayu Bapak Penemban kala sabda suarane sik cilik. Bapak kok dandane kaya ngene kersamu piye, Bapak? Lah iki rek piye to iki? Gagahe kaya ngene, brengose sak kepel sisih suarane malah kaya ombreng iki. Ngriyen niki kedah kula dandani cara suwukan utawi gong jenengan kedah kula dedhek. Monggo punjere swara niku mapan wonten ing dada. Nyuwun pangapunten upami dada ndika kula dedhek pareng napa mboten. Giniya ta? Dedeken, aja kok dedek, kok uyek oleh lho aku iki.
Men ageng swantenipun nggih. Iya, kono barang-barang kono. Nggih. Nun pangapunten. Aw. Mang Nyuwanten. Bapak, Kurang gedhe. Bobo. Bobo. Wah, kegedhian komburi no malian. Angel men dandani. Mang Nyuwanten. Bobo. Pun pas jenengan niki Ratu Pringgondani jejuluk Prabu Anom Harya Gatotkaca anak Werkudara. Banjure palungguhan iki apa sing kudu tak tindakake Bapa? Nggih kados rantaman ing ngajeng. Kula percaya para Pandhawa menika dinten samangke nembe jengkar saking kraton amargi kabar ingkang kula tampi Pandhawa nedheng ambangun Candhi Saptawarga. Mongko adatipun Pandhawa menika menawi tumuju mring papan panembah utawi pangibadah sedaya pusaka dipun tilar wonten ing kraton. Mang mlebet wonten ing kraton mangsuwun ngampil wujudipun Kalimasada mangkandha yen sing mrentah wa sampeyan Prabu Puntadewa.